Sega sepiring kanggo ibu. Tau ora, kadang sing paling tulus ngopeni awake dhewe justru sing paling kerep dilalekake. Cerita iki prasaja, nanging yen kowe wong sibuk nganti lali karo wong tuwa, mbok menawa iki ceritamu. Jenengku Raka. Saiki aku kerja ning kutha. Uripku kebak target, deadline lan kesibukan. Wis meh setahun aku ora mulih. Alasane mesti padha, sibuk. Saben ibu nelpon tak jawab cekak. Iya Bu, lagi rapat. Mengko tak telepon meneh nggih. Nanging tembung mengko kuwi ora tau kelakon. Nganti sawijining wengi aku kelingan suarane ibu. Le, mangane sing trep ya. Aku mung mesem wektu kuwi. Ora ngerti nek kuwi bakal dadi kenangan. Sawijining dina aku nampa kabar. Ibumu lagi lara, Le. Tanpa mikir dawa, aku langsung mulih. Sakdawane dalan, aku mung meneng, nanging pikiranku rame. Kelingan kabeh, telepon sing ora tak angkat, WhatsApp sing ora tak wangsuli. Lan saiki aku mulai ngerti, aku kelangan wektu. Omah isih padha, nanging ibu wis beda. Nalika aku mlebu kamar, ibu mung mesem. Raka, wis mulih Le. Aku nyekel tangane, anget nanging ringkih. Wengi kuwi aku nyoba masak. Sega sak piring, endhog ceplok lan jangan bening. Masakan sing biyen digawe ibu kanggo aku. Nalika tak dulang, "Ibu, dahar nggih." Ibu mung guyu. Le, saiki gantian ya, kowe sing ngopeni ibu. Atiku kaya diremet. Sawise sawetara dina, ibu tindak. Tanpa kober, aku mbaleni wektu. Saiki saben aku mangan, aku tansah kelingan. Sega sak piring kanggo ibu. Iku dudu mung panganan, nanging pangapura sing ora kober tak aturke. Yen wong tuamu isih ana, aja nganti kowe duwe wektu nanging ora gelem menehi wektu. Telepon ibu saiki, ora usah ngenteni sesuk.